alon tata lenggah ira risang marata tameng tasih misuda andana raras blegagak ugag sadulita mel Sinun niki kok sinuwun Ndarawati janur Gunung Rawuh sudung kula. Iya Kakang, sejatine iki mau Kresna sedya prapta ing Ngamarta nanging tinemune suwung kabar sing dak tampa kadangku para Pandhawa kalenggan iki padha munggah ing kayangan. Mula aku malah banjur prapta ning Karang Kadempel iki Kakang. Nggih leres. Niku pancen leres pancen saniki ndara kula Pandhawa sami minggah ten kayangan. Margi niki sami gadah gegayuhan. Gadahi gegayuhan anggenipun badhe nyuwargake keng ramane nggih swarga. Sinuwun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim. Niku sinuwun. Ya Kakang, nanging gumunku sing wis-wis Pandhawa iku mesti ora nate nilar tetarosan kelawan Kresna, nanging ki kok ora. Lah. Mbok menawi babakan iki Pandhawa badhe nggayuh piyambak. Mboten kepengin sumendhe dhateng sinten-sinten. Nanging langkung prayogi menawi sinuwun Ndarawati nggih paring pambiyantu dhateng para Pandhawa. Sampun ngantos negakaken para Pandhawa. Iya Kakang. Mesti wae aku ora bakal negake banjur prayogane kudu kepiye iki Kakang Semar. Angler panengkang sinong mati gawe gelar
Naryombak Susutira Famo Sang Mangrempak Suronggongkara kita umangsa oh nuwun sewu nuwun mboten kok ateges kula ajeng nundung pun saniki jangan dikomang tindak utawi sawetawis mang medal riyin saking Karang Kadempel mriki krana inggih kanthi sarana niki jangan dika saged pinanggilan bantu dhateng para Pandhawa oh ngono Kakang ngesake dawuh Kakang Semar yen ngono Kresna nyuwun pamit saudara nilar karo marang Karang Kadempel nggih pun mang tindak mriko dene kula anak-anak kula teng mriki mawon mangke mindak namung ngribeti ya Kakang Semar tule ono wae rawuh paduka ingkang wayah ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten Nela Paduka Hyang Adi Pukulun Narayana wis ulun tampa ndadekke bombong tias ulun lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi Pukulun dene kepareng ngarca padha merpeki dhateng kula Nggih Kresna pancen ulun merpeki marang jeneng kita ya merga kayangan iki ana dawuruska pangamu ing buta gedhe dewa-dewa ing kayangan mbuya ana sing iso ngendhake kita munggah ning kayangan padhangna lelakon iki ya Ngger oh inggih yen mekaten kula aturi suminggah ya Kresna Ya. Mbok menawa sarana iki aku iso ketemu kelawan Nyai Puntos kadang lan aku ya wis tanggap marang lelakon iki mula nek iso Pukulun Hyang Jagat Girinata iki mengko tak tulungi. Nanging yen ora iso ya mbuh iki mengko piye dadine. Ya ngiras pantes karo golek kringet. Tak nusul kadang-kadangku Nyai Puntawerkudara Arjuna kembar aja sumelang. Aja sumelang pun Kakang nedya sumusul ing kayangan. Nanging gandeng ing kayangan ana buta gedhe, aku ya tak ngembari.
tak ngembari dadi buta. Yai Punta, Yai Punta, ayo tiba tak sampak modar. Wah. Oh, lah dalah. Aku nek wis gelem gedhe kaya ngene iki. Oh. Gedhe yo gedhe tenan. Yo. Tak nusul munggah ning kayangan karo tak walike menyura ketemu dulur-dulurku. Dalah dewa-dewa wis padha kalah kabeh. Semono uga Bathara Guru malah banjur ngoncati saka kayangan. Doh. Tak tanggunge mbok menawa guru arep golek jago sing kira-kira iso ngembari karo aku. Wah, tenan kae kok. Oh, ana buta gedhe banget kaya aku. Mbok menawa buta kae jagone dewa. Wah, rene ya. Waduh. Wah. Ring saring malendreng maloyong sari do pangeran Siti Layung ya silayung semangging gunung ya la Siti ya silayung semanggi gunung wah iki kok ana buta gedene padha karo aku. Sapa kowe? Dadak takon barang pangling po karo aku. Genah bolos 1000 ngene kok nek ngono kowe sing dadi srayane dewa. Ya aku srayane dewa, aku sing bakal ngendhake marang kamu. Wah, padha-padha buta gedhe banget kaya ngene iki. Imbang-imbang, ayo kegulung barang. Wah, ayo kegulung golek keringet. Wah. Wah. Woi. Waduh mati aku. Wah, edan. Rame banget pokoknya.
Rame sing mburi pating krumpiang sing ngarep bengak-bengok. Buta sisih tengen salto kaping 98. Buta sisih kiwa salto kaping 1912. Wah. Kok seren iki kepiye? Suwe-suwe iki kesel. Monggo jane aku ning kene iki ora dadi jagone dewa. Ning aku malah arep ngewangi kowe. Ngewangi aku kepiye? Wis ayo to bareng-bareng ngamuk ning kayangan. Wah, ayo kangen digulung bareng di Bathara Guru. Ah. Ah. Oh. Ah. Kakang Narada pripun nyuwun tulung kaki Kresna dadi buta bala srewu nanging malah sami ngamuk sareng. Lah, kasa ta saniki niku undu-unduanipun saniki ngaten. Nyuwun tulung Kakang Semar mawon. Kakang Semar, Kakang Semar. Kacau. Kakang Semar, kula nyuwun pangapunten kalayangan malah kados ngoten kawontenanipun. Lah ya iki undu-unduanmu, momonganku Pandhawa iki ora luput ning tok luputke mung merga kowe nuruti hawa nepsumu. Aduh Kakang, kula nyuwun dipun tulungi lah. Ora urung terus nangis-nangis jaluk tulung to. Kula kedah kados pundi mongko Pandhawa papat Werkudara Janaka kembar pun kebacut nyemplung kawah Candra Dimuka. Apa terus nek Pandhawa nyemplung kawah iso dipestheke nek Dakabong? Kula nyuwun tulung Kakang. Guru, iki underane perkara mung ning Ndara Werkudara. Nek kowe njaluk ngapura karo Ndara Werkudara lan minangkani penjangkane Ndara Werkudara, mesti kowe slamet. Wis saiki kowe nututi nyemplung ning kawah Candra Dimuka. Ngesuhaken dawuh Kakang Semar.
miwangkah Sang Haryasena sarwi anggendhong ingkang rai Raden Arjuna miwah Dhyana kula sadewa. Dupiwus prapta ing kawah candra dimuka labet saka gedhening tekad lan panjangkane sigra anyebur ing neraka Yomani parandene awet saka luhur bebudene linambaran ati suci ganining neraka ingkang manghalat sumingkir tebih karaos asrep adem ayem. Sewu panas dadi siji. Sewu lara ingkang sinandhang. Datanana nikmatmu pangat labet ing kono papane pasiksan kang datan Dek Pangapura nenggih duk rumuhun Alendra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang garwa putring Mandaraka Dewi Madrim. Kaya datanana siang lan dalu anane amung pasiksan lan pasambat kabrongot panasing geni Yomani sakecap Dewala datan kawijil sambating Prabu Pandhu miwah ingkang garwa. Apaning kono wis dada marang kalepatanipun kang nalika semana parikedan nuruti krentek ingkang garwanem. Ya Dewi Madrim pilalu lila legawa prapting lampu sinendal mayang kacemplungaken ing neraka Yomani. Bauta kocap labet sentosaning tekad nggenira anguk gemi dateng jejere. Satemah Yomani saya adem dangu karaos asrep ingkang mumpal mubaling geni ingkang manghalat-halat sakala saya nebih temah sirna bareng praptaning para Pandhawa papat. Karo kandhane wong akeh jlamprong jarine kene iki panase pitung panas Madyapada paran dhewe bareng tak cemplungi ora ana penandang kang sinandang anane mung nikmatmu pangat permadilan kowe kembar wah coba sawangen ana cahya sumorot bareng taos padake iki ana pawongan kang lungguh jejer antarane lanang lan wadon. Wah, kisana mara gage kowe ngakuwa ana ngapa kowe dedunung ana kene mengko to dhisik panjenengan kuwi sapa Raden? Wah, aku Werkudara ya Bratasena dene Adiku Arjuna lan kembar Nekula Sedewa. Oh, anakku, Ger. Oh, anakku.
Bratasena. Permadilan sira pinten tangsen? Endi Kakangmu Puntadewa? Anakku Ger, kembar pinten tangsen? Kowe linarerake saka kuwa garbanipun ibu. Kowe ora tinenggani ibu kula. Aku Sudarmamu lan ibumu Madrim. Wong bagus. Ger. Kena apa? Kena apa Pandu bapakku lan Babu Madrim papan ana kene? Dosa lan luputmu kuwi apa? Rama, kula boten badhe wangsuling Madyapada. Arjuna nderek wonten mriki kemawon Rama. Nggih, Ibu. Kula nderek paduka wonten mriki mawon. Oh nggih, nderek paduka wonten mriki, Bu. Oh, Hyang Agung. Ngaturaken gunging panuwun tanpa upami dene kula sampun sinugra pinaringan margi pinanggih kalian anak-anak kula kene Ger lungguh sing kepenak ya Ger. Syukur kunjuk paduka Duh Gusti. Wonten trontong-trontong pepajar dene kula sampun pinanggih kalian anak kula. Madrim aku mangayu bagya banget ya iki wae nggonku gegol. Tak jangkung saka alam baka anak anungan indita bocah lanang-lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa Werkudara. Wah, aku aja mbok tekoni werna-werna. Sing cetha aku wis jenak, aku wis kepenak mapan ana ing kene. Madyapada kuwi nggone penandang nanging jebul malah luwih kepenak mapan ana ing Yawani Loka. Nyatane kahanane jebul malah adem ayem. Lan tansah cecaketan marang sing ngukir jiwa ragaku. Mula Pandu bapakku, wah aku tetep nderek ana kene wae. Ya Nger. Nanging kabeh mau kudu angon wanci wayahing mangsa kala ngerti ya Nger. Anane pun bapa mapan ana kene ora krasa panas nanging malah krasa adem lan nikmat. Mupanget mbok menawa merga saka dayane anak-anakku kang padha gentur tapane utama lelabuhane. Nger. Mangkono mau ingkang ngrasake ya wong tuane ingkang gegulang marang kautamaning anak. Sena, lah si Puntadewa ana ngendi? Wah, nane aku kabeh ning kene iki ya sebab saka niate Werkudara. Merga jaman Pandu bapakku sinendal mayang dening Bathara Yamadipati mbiyen. Aku ngerti ento Pandu bapakku bakal dicemplungke ning pasiksan. Wiwit saka kuwi aku ora tau bisa turu rina wengi sing tak pikir mung manunggaling Pandhawa bisa ketemu kelawan Pandu bapakku lan Babu Madrim.
jebul mboten. Ah, dikira kobong dadi awu jebul ning kene malah pati glenik jagongan. Ah, pripun Adi Guru niki pripun? Titah ulun Pandu lan kita Madrim. Pun gak ngendika. Kalih disawang Werkudara Janaka kembar lho isih do meger-meger. Mboten kobong dening kawah. Nggih. Pandu sejatine dumadining perkara iki ya sebab saka luput ulun, Nger. Kiraku anak-anakmu nyemplunging neraka ya mani bakal dadi awu. Nanging jebul malah ora njalari tinemu ing pati. Mula ulun nglenggana marang kaluputan ulun, Nger. Pandu ulun minta aksama ya, Nger. Adi Guru. Jenengan niku pun delik lho. Kok malah ngendika ning kalih Pandu. Wah, niki urusane kalih Werkudara. Mulane ngendika niku ya karo mirsane Werkudara. Isin. Niki si Adi Guru mboten nyuwun ngapura kalih Werkudara, kayangan malah saya remu mboten gendang rampung lakone. Inggih Kakang Werkudara. Bratasena Bima Werkudara Werkudara Kakang Mas dipun timbali. Wah, sariawan aku kecipratan geni ora iso ngomongane. Wah, ora ana gunane aku guneman karo Kaki Guru, Nger. Ulun dodo marang kaluputan ulun, sepira kaluputan ulun marang jeneng kita, ulun minta aksama. Wah, ya wis. Sing wis mbok ya wis, ora sah baleni meneh. Ya ulun trima, nanging Werkudara iki ana buta loro ngamuk gawe rusak ing kayangan. Ulun tulungono. Wah, yo. Aku sagu nulungi nanging ana syarate. Seranane apa Werkudara? Lan kita nyuwun apa, Nger? Bapa Pandu lan Ibu Madrim. Entasna saka Yomani. Ya Nger, ulun udaneni wong atua kita bakal ulun entaske saka panasing Yomani Loka. Wah, aku wegah nek wing dintaske trok. Nanging aku nyuwun Bapa Pandu lan Madrim dipapanke diunggahke ana swarga Tunda Sanga. Dipapanke ana swarga ingkang langgeng. Ya Werkudara. Lamun mangkono ulun pinangkani Nger Pandu lan kita Madrim munggah ana ing Loka Baka wis purna darma kita anggone jeneng kita ngundawa ing Kwanggawi. Mula ulun nunggahke ana ing swarga Tunda Sanga ya swarga langgeng. Aduh, matur sembah nuwun pukulun.
satriya gagah gedhe dhuwur wani methuke aku. Sapa? Dadak takon. Wah, ana buta kok ambune wangi. Buta cara ngendi ambune wangi iki? Ambune wangi. Genah nek kowe iki kakangku, bunta mbarep kakangku. Aja ngawu-gawar ngawur kowe. Wah, untal malang. Wah, untal malang piye? Wah. Wah. Ana satriya bagus methuke karo aku. Wah, apa kowe iki ora wedi? Aku wedi. Aku wedi Wiro Buta gedhe banget, aku wedi. Wah, malah ngece, aku wedi. Koko Prabu. Wah. Durga, merga saka pakarti munggonmu gawe pengaruh marang ulun, temah ulun nandang wirang. Sesuk meneh aja sok mengaruhi kelawan ulun. Tobat inggih nyuwun pangapunten ulun. Ayo kita bali ning dandang mangure. Inggih nyuwun pangapunten ulun, kula wangsul. Wah. Ayo, ndi para pendha, aku Werkudara. Wah, tak tugel gulumu tongkat Tambarana. Waduh. Mati ya. Woi. Wah.
Punden kula ugi nderek nekseni yen sinuwun Prabu Pandhu lan Kang Ibu Dewi Madrim sampun minggah wonten ing swarga. Pramila kanthi purnaning lampahan Pandhu swarga utawi Dewa Amral menika saged andayani lan murakapi ingkang tansah dipun suwun. Mugi Bapak kula inggih Kisina Nugraha pinaringan swarga langgeng ugi sumrambah dhateng ingkang mengkugati. Selamat ulang tahun Dalang Sena Channel yang kelima. Mugi saya rumaket anggenipun sami mangun kekadangan daya dinayan saya moncer saya kuncara saya ngrembaka langgeng lestari Dalang Sena Channel rahayu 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 dara